Mijile para kadang putra. Kang bagus pasarane kang terkinas sarwa saja. Kakak turu prakoso aditi turangga sumbar soco kadya daru. Kutaming para kadang putra. Loko Jaya Saputra. Ae. Hei, ha, hei, pas. Oh. Hei, hei, ha. La, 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 la. Ha, ha, ha. Thank you.
Koko sing dupa kang kumelon wening atiasa ngabegi kawengku sakup cacahan para tamtama Loko Jaya Putra Lumaksa mah kita-kita ing baris siap siaga Ayo putra
surip kang sarwa raksa bagus bagus kakak tur pramoso anite turaga sumbara jaja kadya daru gotami para kadang putra loka jaya saputra Panas lah.
sedoyo yang tau marut kandaku yang manut karo kakara batku bakal tak turut yo wajah di kandamu ya Prabu Sika Baro Kawinoko ngutus salah sabdi salah sawi jenam di kinarse Kawinoko diutus kagem boyo Kia Ayu Dewi Songgo langit saking Kutorogo Kediri amo seluruh maruto doyo meroto boy parah kurang toto. Prabu para kresna kakaran tereng tresni kawinoko saking telatah gunung kedhek minoko salah sawiji nabi kinarsih saking kinaraja lodaya
Thank you.
ho ide ho ide ho ide. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran aja sak kalimat lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih.
bali nang kuburan mangku tangan tetangisan soli wasalim kan di mana alamata soli wasalim kan di mana alamata wali walasa di mana kota wada wala kepacau.